Kaos rusuk. Sliramu ra perso jroning atiku isih ana tresno iya iya bareng iya apa sliramu ra krasa yen tanganku tak mau apa maso mbak. Bos pagi rung metu iki kan sore iki. Bos Supri. Mangga. Bos pagi, nggo Mas, mriki Mas. Tengajeng Mas. Mangga bos pagi. Oh, kan. Ancang sekocen kareng. Lho, piye to? Mas Supri. Mas Supri. Wah, ora mosok kaya ngene iki rek. Oh. Prengkune dadi sakti. Ana ngembang desa Purwasari apa sliramu ora ngerti aku
aku. Pak Pardono, matur sembah nuwun Rama.